Pradungga Hangrangi ana Gondarum katiuping Samirana Manda kawistara jengkaring penganten kakung anak Mas Bagus Andika Setiawan binayang kare kadang wandono tuwa muda ingkang bapa-bapa Imam Nawawi dalasan ingkang ibu-ibu Busani keluarga ageng saking Desa Nggaran Kecamatan Silo Kabupaten Jember pating galebyar pating pancurat kadya prada binabar karuminan Joko Bagus sak kembaran den adicarani adicara ingkang sampun rinantam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang dhateng pakurmatan, para pangban pangbating praja satriyaning negari ingkang dados panutanipun kawula dasih, Bapak Kades, Bapak Kasun, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Garahan Kecamatan Silo Kabupaten Jember, dalasan para alim, para ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah, dalasan kulawarga ageng Bapak Imam Nawawi, dalasan kulawarga ageng Bapak Siraj wonten ing Kranggi, dalasan Krajan Garahan Kecamatan Jember ingkang bagya mulya. Kawula ingkang wiwaraning suka minangka dwaraning kandha minangka sulih sariranipun Bapak Sirajudin dalasan Ibu Supriyati. Dal punika Bapak Sirajudin dalasan Ibu Supriyati anampi nugrahanipun Gusti Kang Maha Suci pratandana janur kuning malengkung sangi tawang tawinging wiwara janur mengku pralampita sejatining nur nur cahya saking Gusti Kang Maha Kuwasa awit Bapak Sirajudin dalasan Ibu Supriyati kagungan putra putri ingkang asma Padilatus Soleha badhe kalian Joko Tumaruna ingkang asma anak Mas Bagus Andika putranipun Bapak Imam Nawawi dalasan Ibu Busani ingkang pidalem saking Kranggi Desa Garahan Kecamatan Silo Samusami Kabupaten Jember dalasan Jawa Timur. Wekdal punika putra pengantin, wekdal punika putra pengantin.